Halo guys, welcome back to my channel Bro. Balik mana Bro, ini channel Andik Nur Prabowo. Waduh, sobat NP Daki. Jadi ceritanya ini jam 9 pagi. Apa tuku sarapan? Mana sarapan enggak? Ini juga pecah gak gelap. Gak sarapan? Karena aku berkembang ya, karena tahu enak. Oke, Pak Kandi sarapan, Mae sudah sarapan bubur. Karena bubur gak juga. Oke, berarti nanti akan aku bawakan sarapan. Rasa gak apa ya? Iki wedi bro, wedi ini wedi ler tuku wedi entek petang atau sewu, ngolong atas mah ya, ngolong atas larang men oke bang dia aja orang atas sakit lho masa? Ben apa? Dikai wedi ben apa pak? Ya ben api lah, ben licik ben licik lah latare mungkal-mungkal kan ngecek-ngecek uang ini lho ya wes, aku mau beli sarapan dulu teman-teman. Tahu ya pak? Tahu aku. Nah, bro, iki wis teko warung Suti. Baik, cacah ini kene to pindah warung. Tumben hari ini masih stok, masih ada di tempat-tempat jam segini loh padahal sudah. Makanya mampir di sini saja kita. Yo wis. Piye? Piye manuk wis sangar ora? Ora mau tinggal lo kok. Lah mau wiran ora? Tak kira ora oleh. Ketatak le. Oh iya. Akhirnya mesti digeplak. Loh. Enggak ngono ya. Aku ya, penilaian terakhir aku ngomong Rian. Anu meneng no. Iki bapak-bapak gelem cek muni. Heeh. Elek-eleke apila-pila asine tos 789 tanganku boso. Jipuk nomor gede dingi aku, Pak. Sama ta gak tatak dek ya. Lah iya. Gak tarah yo kesusu selama. Asine aku yo wis kira. Paling manuk omah sitok ora mungkin. Intine lho. Kanjani. Omah sitok. Duit tiket e balik lho iki. Yo wis dinggo tuku apa ngono wis. Wis tuku jangkrik. Kayaknya tapi apa ya dia lo dia apa semprotan kompo tuku kompo sing budi gitu ya ini kayak baik lo saya ketemu mesti penting oleh wi ya lumayan ya sini dia ini gak tatang ini dia pikirannya duh wis kadung sombong omah manuk rego omah sitok iku ora oleh juga kayak aku di hancur karena sakit sih ora aku tarah buru-buru nih sarangan kok wis ngira aku nek warung ini nek ngaran-ngaran manuk kuwi duwe joyo ya nek nang gelek kelas labiran 10.000-20.000 lho ya kalah ya malahan ya tak jajal ning sak ngono kae lho manuk teko ndidi lho dek ini 42 gantangan supake bolong telung tok apa nek ning kono ora dipiji kok ngoceh ning kono Neng talok, labiran biasa. Oh, dia ben gua acara di piji kok pada cangkeme lo rameneng. Ngono lo, manuk onslet lo. Kalau intinya aku seneng gak berani. Bu, mangan bu. Tapi ngerti. Kalau saya kau aduh, tak kalau saya tak semua terus tak sengaja langsung ngerti ya. Kalau petang lo rui, tapi manuk kok tidak tak berani berani nyapa? Ketok manuk ya, aku seneng gaya nih, manuk ini gaya nih ya, ini gaya nih kan lambi ini lagu manuk ini terus jadi di sini oleh tukang di jauh itu nak, di ringin putih nak tukang oleh kowe ringin putih di lopo oh, kono kebun sari ya, kebun sari ya tapi menurut api sing dikembin ke lo mana, no wite ini pak tapi gak dipiji ya, piye lho nah, piye juga ini kok nah, iya tuh gak apa-apa ini biasa, tak yulah nunggu, bejone manuk bawane le rezekine dunyane ora ngono malah dhe iki enek menenge sing ngunggahno kan randi power weh enek sing ngunggahno kuwi padha power tok-toke gak beda lho mak bungkus tahu piye bupati kap tampil lagi aku mana sing duwe nek aku ki perawat yo tukang gue ini gantangan, manut karena manut larang gue dulu melayu nih nengun yo soporo deh memang joyo nih neng kono naik kelas 80 soporo naik tiket 1 soporo 150 malah menang ini malah luar biasa 150 ada popo kok nah anak sing larang nih gak popo tapi kita ini mau ngomong lomba bupati kap kemungkinan YouTube mu cair siapa no? Siapa? Ini kita Mano kita pesen Mano terjadi di lomba no nih di Bupati Kap, eh, jaman itu iya, itu pesen sih, kok dikerek no, ki kalau mana ini, kita lomba ini celah sejadian sejadian pokoknya nek ceweknya malah gacor, tenang kodoh yang duwe
tapi pada sing duwe ya antara manuke sing duwe terus tapi pong tapi pong nek nang ditinggon wartawan manuk ya nek enek cah wedok apa nek gantangan nang gone ring pager iki mesti ambek wartawan difoto mesti soalnya karena itu masih jarang tapi emansipasi wanita nang gone lomba burung iki kurang tenan ya kurang dadi kuwi mesti biasanya nek cowok nek aku mbiyen ya ngerti cah wedok cowok tapi mesti bengok-bengok woi aneh mobil mano tapi wong wedok loro maksudnya pecah nom-nom lah saiki mulai akeh saja nih mulai akeh saya itu ganteng mano barang wis mulai akeh wis biasa ya ini mesti jadi pusat perhatian wis mesti kok cuma satu tempenya tahunnya kan kok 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 sampai sing wedok sing mlebu ning gantangan mesti di video apa lah kawan dengi ke foto ya aku ke foto mesti taruh Geraldine power. Nek iso dene iki, Dik. Pas lomba manuk wis buka dadi pas wingko papat lah. Dadi engko posisi kowe nang tengah dak pager, wong wedok ning sebelahmu ki loro, tengen loro. Kowe difoto kabeh mesti. Weh, king of quantity ya. Ye, king of quantity lo ya. Lah wong aku nggo 12 lo iso kok. Ya, iso ya. Wong itu lho. Tenang ora kuwi. Nek muji ngono angel. Ya ora ding. Iya ya penting kowe ngentil ora mbok renteng koyo. Iki jere bakal dewe to? Iya. Sore tak borong. Iya. Sama Eci, sama Eci. Sapaan jam pira bukae? Iki wis buka le. Lah iki ndi aku sarepin iki? Sing bakal sapa? Kipin. Kipin. Itu apa dulu ya? Tapi ngene Mak Ti. Pokoke nek Kipin adol sampean gak sama ewok, mas melok ewok. Pokoke sampean cukup duduk delok Kipin ben piye kok anune. Semangate. Pak Mbekno manut kok. Heci. Heci. Yo sik. Gak aku. Isi ani. Engko tak gene budrek anakmu sore. Pokoke ben kudu ngono kok lek dadi aku nek dijarak piye jare piring Kipin lho. Jam-jam loro. Nanti kita borong, Bro. Anu, dawet suka dawet Kipin. Awan wis buka jam 10. Masa jam-jam? Loro. Jam loro. Jam loro. Jam loro. Awan kok engko. Wis jam duduk lah jam 12. Wis, mbok review yo. Ndek ini. Masa? Enak. Ini lanagane. Ndek ini ecine kecilian pon dene. Lagi pertama dire nyetak kelas. Cowi iki ya. Berarti mini. Sampeyan jalan rego piro iki? 500. Kok buat teko enak. Engko, engko makan dewet ya. Nanti makan dewet. Oke, oke, oke. Piro sak porsi? 3.000. Oke, mandor. Iya, iya. Kelvin jakol dewet, Bro. Tapi kayak pas anu ada yang enak sing ngomong pas nang vlog edo yo. Luka Modric kon gawe kaos jersey Real Madrid. Karo bakulan. Dadi engko digawe vlog ngene yo, anu, Pong. Pemain Real Madrid sudah pensiun dan sekarang jodolan dawet. Apa tak tak goleki ra gelem ya tak kae 50.000. Apa oke? Jersey Real Madrid. Wah. Buaya. Tak jali ndek ben wis karo garpong karo aku tak siamno. Eh wis yo jadi malah edan kumat edane. Malah gak sido. Iki kok berarti kudu dipethuki ae. Jane iki ndek ben wis nyano mega transfer. Heeh, aku Anker FC iki mendatangkan mega transfer. Apa tutupi geber mubeng terus tak buka biak weh. Mantan pemain Real Madrid kan itu ya. Tapi seragam lho. Gue ini saya cetak nasi yang begini ya. Madrid ini ya. Ya, mana masuk jadi ya. Lho wes bro, kita sarapan dulu bro teman-teman. Suti, penambahkan nasi pecel Suti. Mbok Suti. Weh, persiapan Dawet bro, Dawet Kipin. Persiapan Dawet Kipin. Weh, weh undangan sapa kuwi? Iya, maaf. Sopo iki? Piye bos, Brambang piye Brambang? Aku arek ngono bro, bagi bos-bos Brambang aku panen Brambang iki tenan. Monggo hubungi Andi Nur Prabowo, engko tak dudu Brambang istimewa ya, Mas. Loh, ra umum. Regane miring. Tenan. Kok iso mbambe-mbambe lho. Miring nek HP-ne diiring. Iso. Iki koyo ngiringno wong apa ngiringno wong kan. Miring banget. Kuwi nek mbok iringno kenemenan, iki ya malah iso miring tenan. Ora tangi to nek miring ya, Wong. Ayo, Bron. Sapaan panene? Ya, 2 minggu lagi, Bos. 2 minggu lagi, Bro, ndang diancang-ancang bagi bos Brambang. Brambange sampe nang iki lho. Ketenang sak kepel-kepel. Amin-amin ya. Umum pokoke. Anti ulat. Super. Anti ulat.
super Brambang ini. Wangi. Nek anak Brambang wangi iki opo iki? Mau mendur-mendur. Pokoke apik Brambange, Bro. Monggo, Bro, sing bos-bos Brambang kuwi nek pengen kolak Brambang mau aku ndang panen iki dhewe, Gas. Borong. Diborong. Enek piro ya ketoke sak sak ton enek? Ya punjul to. Sak ton, Mas. Ndang diborong kene. Kita anu settingan harga. Enggak padha oleh batine ngene wis penak-penakan. Pokoknya jolali ya bagi bos Brambang matur suwun sing wis delok ki jolali di rembug hargane ngono lho ben penak ki mlayune. Terima kasih teman-teman sudah menonton vlogku. Tetap support vlog ini. Jangan lupa di like, komen dan subscribe, Bro. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.